ning bale permusyawarahan atanapi ning tempat panggonan sampeyan kining tengah dalan kini kilurah. Para pamong Nggih kula. ampurane kitinggil ya beli tepung kiri apal saujare pangandina kane sampeyan memang beli salah Kembang putih maning gelungan yen urip sing teliti lan ngati-ati sing waspada laku lampah sing waspada lan alon-alon alon-alon kaliwatung bagian alon asal kelakon